Ini ki bombong mari tandang gawe. Kalau kabeh awak esok selonjor. Suasana nih kok ngene ki ya lumayan rotok-rotok seger. Sampai kembang rek. Neng. Ini pijet enak paling. Neng. Arek. Jeruk ono sing jeruk lene iki, Neng. Gak pinter-pinter. Apa sih biaya nunduk kono kono ya ono jembatan niku lho. Oh iya, cedek aja nih. Kak aku kok kono tekan mburi tekan tegalan mburi tekan gene anu kono boleh awakmu gak ketemu Neng. Lha apa dulin tok. Apa awakmu apa? Kalau kabe, mari tandang kae biasa. Neng mulai mulai. Iki tadi pijet ta ya? Gak. Gak apa-apa Neng, aku gelem aku pijet iki. Gak tak pijet dhewe gak apa-apa. Dhewe iku aku eh. Pijet dhewe gak apa-apa. Iki kapanane iku lho, jarane sik aku ngelu pijet ta tak pijet to. Ya pas ngelu, aku sakle nek ana cengel gak iso, nek nang sikile nek pijet dhewe iso aku. Ya gak apa-apa sing loro iki dhewe pijet kene. Ngawur ya karena nyambungane. Nyambung seluruh tubuh. Arek karo arek iki. Bapak. Seluruh tubuh lho. Kok nek perkara aku sinau dhewe, Cek Ro. Sinau nang ndi awakmu? Nang sekolahan. Eh, sekolah ndi? Gelem nang awakmu lho. Aku kapalane kene ku lara ning. Terus. Gak apa-apa tak jan. Ngene iku nek kene mu lara kethok entuk kene. Eh. Oh, iki dikene ana sak waras. Tapi nek ngene iki cepet waras to, Ning. Ya iyalah. Enak ya, Ning ya. Enak. Eh, Ning. Tak kan ya. Kan awakmu ngerti selamat sih. Selamat. Kancaku selamat lho. Gang telu. Selamat gang telu ta? Selamat gang telu sapa jenenge? Selamat gang telu ana. Sing ndi? Lho, selamat kancaku SD lho. Wingi ku lurae ku pas ngene sensus iku. Selamat gang telu sing sing apik ngono. Coba gang telu elek kan gak oleh juara. Berarti kan selamat. Iku selamat. Selamat e gang telu sing. Lah mampu entek kon sapa? Selamat. Lah ya padha. Lho iki selamat kancaku SD lho. Kancamu SD sing ngendi? Sing kapanan ya? Wong sekolah e gak ngomong kanca SD. Lah ya SD ta gak cocok ngono lho. Apa? Kan kapanan kan nang SD kan ana selamat ana arek-arek lengkap. Nah, wingi niku dek iku undang aku selamatan. Gak ero aku pengen teko gon aku ya ana bancaan ngono iki. Bancaan. Ya gak apa-apa lho teko. Genduran. Ya wis lho diundang kok. Eh, iya. Ning kan aku kan gak tahu ya jarang-jarang ya genduran ya. Ya jarang. Gak tahu ya. Aku tuku klambi anyar pokoke ning gak genduran ning. Eh? Tuku klambi anyar. Kenduran aja lo kelambi anyar. Iya, isin nih, isin. Menyekmu. Isin. Isin, isin. Ini sini kelamben sembarang, pokok kelamben lah, kak Wiska isin. Loh, barang lo, Neng, aku gak kelambi iku wae. Oh, kak isin. Iku so, adek so, pose. Oh, adek ini yang titin. Isin, isin. Ya, Bapak, nek tambah wakmu gak tau ganti kok nak ciri kase. Anak ciri kase. Iku kelambi ini siapa, iku mesti kuning. Ayo jambul, sok ada mana. Itu ciri kase kempro, sini. Ya, batik, batik, batik. Batik ana iku lho batik. Gamisku sing sak mene iku lak batik. Lah apa aku kok kok nggih gamis iku? Mbak jare nyeluk batik. Maksudnya batik sing ha. Lah iku ya ana benange, ana kancinge, ana resletinge. Batik lanang neng, masa aku lho gak tau gawe klambi. Batik ana ta batik lanang, batik wedok. Ana. Batik iku ya batik keris, ngono-ngone kok. Kok nek klambi pokone. Ah, males. Lah nang pasar kene lho nek. Kon wingi dikeki klambi anyar gak gelem ngono lho yo. Klambi anyar ndi? Klambi anyar ndi? Sing oleh persen iku lho. Toko-toko sembako neneng Baroya. Ya Allah, kau seneler kabel menulisin. Oh, lama tulisan anak tulisannya produk plastik kayak. Bukan perkara ikune tulisannya perkara ne kau seku meler kabel. Yang jadi gulu ne ku ombo. Masak lanang kayak gulu ombo. Bu gak ru. Kayak gulu apa neng? Kayak gulu itu neng. Gak ada iwa eh. Iwa tahu, tapi iwa tempe ngono liwat liwat kena. Oh, iwa cili-cili anak neng. Iwa apa? Iwa serundeng. Sekarang. Ayo kan neng. Neng. Apa sih, Bol? Ayo ta. Eh, Neng, klambi batik ning ayo Neng. Gak apa-apa wis, elek-elek gak apa-apa wis. Tak kok kene, rene iki kudu diresiki sebelah kene berarti. Sik. Neng iki suketir ayo ta Neng. Oh, teko watu iko iki mesti iki. Watu item iko lho. Iku lah, watune item lah, watune apa? Nah, watu apa? Coba watune diangkat, dibrukno awakmu ngono apa? Neng, ayo ta Neng. Ojo brak-bruk watu. Bumbu, dah. Ayo pegel-pegel ambil awakmu. Ayo ta klambi wis. Kae wis aja kemenye wong atasan undangan ngono engko klambi anyar, klambi anyar. Nang selamat lho Ning. Nggih. Wis klambi batik biasa wis. Aduh wis enggak, aduh gatal kabeh aku. Enggak, aku. Gatal kabeh. Aku gatal kabeh gara-gara lewat mulu. Wis kek wis wis ora ana. Ning ayo Ning. Kak. Ana ning enggak? Wah, biasa.
lumrah ngesel bojo gak ono. Wis. Kene iki titin. Gak tau ning omah. Adik ipar ya ngono. Wis, ndablek angelin kandhani. Iya nedian konco maneh. Walah. Suwek plastiknya maneh. Wadah. Wis. Jan ana urusane bojoku. Wis. Neng lek lu klambi mesti pangel apa sih? Padahal gak mesti lu setahun bisa tuku klambi. Mung riyo-riyo winginane ya tuku klambi. Omah ya sapa pipi-pipi lho, karo sapa-sapa lho. Nang diseneng tak tutno ngurine ngene. Moro-moro. Lho, kok to ngarep kok ilang? Moro rene ilang. Momme kok nganan ta meh kok ngiri ya. Sampai bingung aku kali ini. Lho. Ora oh, iki apa? Waduh, ini rasaku berprasangka jelek, rek, mbak Neng, rek. Sajane masih gak berprasangka, ya Neng, ya jelek. Tapi kan, Neng, ini lu, batik beneran, ya? Alhamdulillah. Rek. Pas, ya, ini, ya, aku. Sik, nanti, pas, nanti, pas. Wah, ya, pas. Suwono, Neng. Alhamdulillah. Gak bisa, nanti, ya, saya baca, Kok neng ngerti-ngerti ya, sakti wapi, terus sakti ngerti. Aduh. Aduh. Romo, bukaan toko roti anyar. Oleh apa main mah? Rasa apa ya? Rasa keju. Kirasa stroberi. Untung sih murah. Menewis kak katini tuku paling regone WCJ. Ini kan lumayan saiki. Wuh, wijene rek akene. Gurih iki. Wuh, bismillah. Mayan. Nggae. Nek enak ngene ya laris. Iki ngopo iku coba? Kak. Hes. Ngono iku lho. Dadi. Kuwi lho dhewe omah ya diresiki ngono lho. Apa sih, Mas? Bola-bali ana omah kotor ngono iki lho. Malah mangan wae iki. Iki nang omah kok. Resik ana lho. Oh ya nek sapu. Dadi rumah tangga blonjoku ya cukup to. Cukup, makanya ini lebih tak kayak tuku jajan. Adik, ya aku mau ngel. Apa? Kandani, di kandani lho. Adik mau ngejar. Aku jadi pengen kandani, ada iku aja bosen aku. Kandani ada dewe kan lho. Gimana tadi masih ngono kok. Ngono iku piye lho. Iku lho aku yuk, anu tuku apa iku? Apa? Baterai. Tapi ya iku klen. Kami mulai wis aku ya. Kanggo konsoku. Terus apa? Iku kleru, tengi plastiknya suwek. Lho. Mana apa lah tuh kuanyar tegak lo kok plastik isu wak? Tapi mana lah mau kleru ke batu di balik ini juga iso ya? Mana itu? Ini gak entah sih gue sampean, gak mau kelambia plastik isu wak. Makanya iku, apa-apa ya aku wong lanang kok ya ke toko ya. Sama ini atasannya gak kelambi, gak mau kelambi terus plastik isu wak. Jadi tadi wong lanang, tadi aku ini gak tau isu wak. Ih? Wah, gak lanang itu. Ambil luar bubur gue lah. Ya itu nih apa? Ini mangan kok nyungar-nyungar, mangan ini. Ya kak enak, mangan yang ini. Jadi kangen, perataan yang ngomah, apa coba? Kangen itu anak ayah aja, anak jam-jam ini. Iya. Masih sama cemes aja. Ini kalian ini. Kalian ini plastiknya. Korek ngongkon-ngon, ngamuk-ngamuk. Ini kono, juru? Ngongkon tak. Iya, ngongkon. Kok disayang aku? Iya, iya. Kita kan di. Oh, ini mana lho? Kursi. Ejo kono lho. Duh, ini sewang gak ada ngene lho. Iku lho, yang jika lho. Neng kursi. Hei, gak ada. Wis diomongi gak ada kok. Gak percaya sewang kursi kosong. Ngono lho, panganan kutok iku mau kok.
Oh, sama dek endi lho. Nang kursi mau. Oh, paling gak nang kursi jopo. Wae nang nek kamar paling kursine. Oh, apa niku ya apa? Titipan kanca ya. Wong kok nyalano aku iki lho wong dekne dhewe sing salah nyuwekno bungkus. Mangkane ta nek anu iki di aku ya pasrahno kono nek toko apa-apa iku lho. Ya sampean kok sing salah kok apa nyalano aku. Wis ta wah. Kalau tukaran terus saya takkan keluar di gulak liane lo. Boleh. Tak, oke tak. Nanti tapi, Neng, sudah banget ya Neng ya. Wanteng. Ya, aku kan latih budal. Sip. Bagus ya. Yang ngono usaha dewe. Ya, saya pamit Neng. Ya. Kalau napa kok? Kau usah wes. Aman aja ya. Kau mau aja bengi-bengi. Ya, salam. Arek wis jarno talah aja lalu-lalu arek wis enam wis wayah ya arek kutolak kanca. Ya iku lho bajune. Apane? Ngene iku lho, waduh. Maksudnya kan... bajune apa? Ya bajune nggone kancaku. Waduh. Loh, iku lho bathe sing digawe. Iya. Iku bathe sing tak kanca sampean. Iya. Sing bungkuse suwe. Iya. Sampean ngono gak ngomong ket mau lalu-lalu tok ae. Adhe ngono celmu-celmu ta sih kadang angel kandane. Wis tak omongi. Ade iku kemono gak ngena, sampeyan iku sing salah. Nek ndek iku aja sak enake dhewe. Nek iki diperiksano lho, diperiksano apa diperiksano apa? Sampeyan iku padha mengenyek keturunane bapakku sampeyan. Apa ade kedekene kene nang ngene? Ngono, tapi kan iku mau. Ya gak sing salah tetep sampeyan, makane nek ndek iku aja sembarangan. Karo jawane aku bah, sampeyan iki jolono. Wong teke wong kok ndek sembarangan. Lha wis tak blonjone anu kantin. Apa apa kok kon ganti? Sing salah sapa? Apa sih itu? Blonjo tak blonjo tak blonjo. Apa katene ngelong dik blonjoku? Pengin kualat sampean. Wah, gorengno karak kapok. Mbok karo gak ngarepen sampean. Nang ndi? Nang ndi? Alah, alah, alah. Itu kok namanya bathe iku kancamu jalono. Bareng rono lho. Ambek aku lan. Iya. Mong dhewe mesok gak wani. Butuhnya sih, butuh karo wong wedok. Ngono ae budal. Yuk kang ngono sing mesra gandeng sing wedok iku. Iya wadah. Kok heran aku. Sandalku iku tepakno sandalku. Ngono lho, ambek wong wedok iku sing anu ayo. Ayo. Tuntun-tuntunan ayo. Ayo.